Diapa nih berarti melongo. Gak dicukur engko elek. Tapi ya kuwi gerah ae karo ini sih. Heeh, oh, senengane ngono kuwi lho. Heeh. Ya tapi ya nyapa sama yang cedek kuwi. Nyapa to. Ayame enak. Aku iso gak ngene iki ya Mas, iso ate kon siap-siap ya. Anu lu teh. Iki payu mah, payu mah. Ate langsung kepangan deh ngarani payu iki mah. Minta ingin itu kayak minum pinek ya mau nggak mau. Enak masanya, jiwa ini. Jika ikat barang pula deh. Rasanya kan enak tapi jika ikat. Itu lagi ngetute enak kan lah. Langsung tuh nanti kok. Ya sebenarnya yang bubur merah kui tapi jika ikat. Mau pasang pomoin rada iki ora lihat kata kan mesti dia tidur lu sopo lah sopo ya ni dikurepne kula dhek. Piye Bu di gawe apa piye? Kampok nang
ya nak. Lah. Yo kan becake to gumule. Gitu. Syukur aku gak iki ngamplok kandure. Iya, aku maksudnya. Yo nene. Lah, tapi janggute ben lah cetolato lo. Lah, ngono kuwi. Ngono kuwi arek cilik iki kudune. Lah, Mas Rosa lo. Disirai, Mas. Rosa. Iya, Rosa wis ana lek. Mulai kesel wisan. Oh, ora aku gak kejut, tapi areke kok ngono. Eh, ben miring. Lalu lo dari kemek dulu ra gelem. Tanggal 12, iki tanggal 16. Tukwek ya wajah. Iya, lek wis kasep. Cepulan ngene tukweke. Mana wedok? Tau kok. Dene kono wae iki. Iki iki. Coba kok iki kok. Wes.
Turu.